kagem sedaya Darmawan Darmawati boleh ya untuk mensawer ya. Bapak Mbak Ana dan Mbak Yola yang menghibur Anda semua pada sore hari ini. Untuk keluarga Agung, saya Bapak Boksin dan Ibu Kadaro, mungkin kalau mungkin saya teman Kakung Sumawan Putri, Ibun Sumagakan Billy, wonten Ekang Badhe Handayatan Sendratari Jayako, saged mandang wonten sak tengahing pagelaran. Ya sudah male monggo Kakung Darmawan Darmawati ingkang badhe nderek sawer-sawer dipun aturaken sumangga saged mandhap wonten sak tengah-tengahing pagelaran. Anggencangi Datuk Mbak Yola kalian Mbak Ana ingkang darmekaken nggih hagelan tarian Jayako Toko Sakti. Monggo Mas saged medal marang mandhap wonten ing sak tengah-tengahing pagelaran ingkang badhe nyawer sumangga dipun aturaken matur bumi panggung kagem Ibu Bapak Mas Bayu Sedaya Darmawan ingkang badhe nderek sawer-sawer. Ya teremane latihan joget ya, teremane latihan nari. Ayo Kang Masih ingkang badhe nderek nari saged langsung mandhap wonten ing sak tengah-tengahing arena pagelaran Sendratari Jayako Toko Sakti. Mumpung masih bertemu dengan kami Telaga Sakti, dipersilakan untuk yang mau sawer-sawer dipersilakan. Aku maha ati Yo, ganti sijine yuk, ganti sijine. Ya, ya.
kasih diucapkan kepada semua yang sudah berpartisipasi untuk memberikan sedikit rezekinya untuk mensawer Mbak Ira dan juga Mbak Ana. Ya. Ya, barangkali masih ada yang mau mensawer, dipersilakan untuk turun saja ke tengah arena pertunjukan, ke arena pagelaran Sedatari Jaipong Logo Sakti.
Kuno Sundratari Jaipong Trondo Sakti Para-para pamer bumi panukian Indo Ratu Sawer dengan sambung Anak-anak Astane pun Sundratari Jaipong Dikelaksanakan antara sakit